Margana karo Busri ing saben wanci wiwit esuk awan sore nganti bengi tansah manggiya Yuwana Basuki adoh saka Sambikala. Ngono kuwi. Bocah Sukerta sing dadi pangane Bathara Kala ki apa wae? Akeh, Nduk. Bocah sing ontang-anting kebanting kuwi ya pangane Kala, ontang-anting lumunting kuwi ya pangane Kala, anak siji. Kaya Pak Margana anak loro wedok kabeh ki jenenge kembang sepasang pangane Kala, anak loro lanang kabeh ki jenenge uger-uger lawang ya pangane Kala. Anak telu lanang wedok lanang kuwi tegese sendang kapit pancuran ki ya pangane Kala. Ya. Bocah sarimpi anak papat wedok kabeh kuwi ya pangane Kala. Cah saramba anak papat lanang kabeh ya pangane Kala. Pandhawa anak 5 lanang kabeh kuwi ya pangane Kala. Pandhawi anak 5 wedok kabeh ya pangane Kala. Bocah sing laire kalung usus kuwi ya pangane Kala. Bocah sing kulite bule kuwi ya pangane Kala. Bocah sing lair ana dalan kuwi ya pangane Kala. Wong wedok sing ngrubuhke dandang ki ya pangane Kala, wong wedok sing mecahke gandhik ki ya pangane Kala, wong mantu kok ora nanggap wayang pangane Kala lho. Pengumuman iki. Ayo, wong marung dodolan ning wayangan kok kelarangan, kopi sak cangkir regane kok 15.000. Bakule ya pangane Kala kuwi ya. Iya ngono ya, Mak. Kuwi kanggone sing percaya, iwadene mboten nggih mboten napa-napa sing intisarinipun ayo nderekake karo Bapak Margana sekalian Ibu Sri Dwi Astuti anggene kagungan kersa syukuran muga-muga temanten kekalih Mbak Siti Mardian Isroah SPD kalian Mas Ilyas Revi Vandiono. Wah iya, muga-muga dadi keluarga ingkang kebak barokah antuk wahyune jodoh anane mung adem ayem tentrem jenjem permanem lan uga besok enggal pinaringan wujude nugraha putra golek kencana sing bisa tata jalma lan sedaya keluarga ageng Bapak Margana manggiya hayu lan rahayu sedaya para pamirsa ingkang rawuh nggih tansah pinayungan dening Gusti Allah wontenipun rezekinipun kathah melimpah ruah kebak barokah selamat donya nganti tekan akhiripun pisan Allahumma amin. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil.